Usah kare sih ora. Wis cek. Yang ngono panjatuk jarak kowe wani karo Baladewa. Nun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah, sampean arep jajar karo Bagong. Oke, oke, ora masalah. Lu jual, gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampean, jane kita takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bapopo? Lho, lho semono. Kendir ora? Lho. Lho arep kendir kan ini anak ratu alah orang sanda tamu ini anak ratu anak awang gede kendir ya kendir kan ini beres tak mau nyatanya ya kendir kok sampean geger sesu nonton waktu sing mirunggan kula tak nyelake nggih yo yo pun panen napa wis napa tilo wah cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kalau kan ngerokoti gagang yura sana semua woi yura dipun sekejakan gini dara-dara lu kuali oh gitu di sekejaki bangun gini sampun buatan kirang prayogi Petro dalem eneng opo suan tanpa tinimbalan gawi kaget ono wigati opo Petro sepisan kula ngaturaken tebah siti sekul binung teling ngron klopo apuren ta ambo bilih wonten tempat kula anggen kula munjatung sapa paduka sanata ora dadi ngopo-opo ana kawan matur suwun dungkap angka kalih kula menika dipun utus dening Bapak Semar mboten saking pikajengan kula piyambak tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten ning pancen kula sowan dhateng negari Durawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya bapakmu ya gene bapakmu kena apa kok utusan sirapana kawan suwanane ning Projeng Durawati ngeten sinau karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa tegese piye Petro saniki bapakne anu Bapak Semar niku anake ora ming telu lho anake bapakmu ora ming telu nggih pira papat lho apa garwane wong atuamu Dewi Kanastren nglairke meneh. Mboten, mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Lho tenan kok iki madhot cengcengesan ora. Padake Semar iki ora salat po, Semar iki salat. Limang wektu malah ini bapak ini wajeng sholat maghrib nuju teng musola idul kula ini umay bapak ini orang tahu digoni iya Petruk aku wis tahu tadi tekan kono langge nah dumadaan boten kandi kanyono nyono teng jero musola niku pun nonton bocah sing lagi lungguan teng riku teng jero musola bocah nom bagus mboten kaya anake bapak kula kali gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliyang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasuk le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak disekseki ro tangga teparo pun dundangi tangga teparo gendurunan barak bapak gendurunan tasakuran lare niku diparingi nasmo Bambang Senet Bambang Senet nggih apa yo arep melu goro-goro mboten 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 melu niku wong piyaine we bagus kok ora iso lucu ora iso niku panjenengan nek preso putrane Ndara Janaka Ndara Irawan persis plek niku tenan aku lho ning karo Bagong nganti meri kok kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar
kakangnya Bandam Sesi Bagong kayak rupanya kaya kirek kok iki bagus ira jamak-jamak ngoten niku lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karangkadempel tumuli wonten pitung dina niki bocah niku kaya wong loro bocah niku kaya masuk angin ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal ora tau resik ngomah enterne ming teng kamar tidur utawi teng patenggan bapak bingung duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali bakone kaya di anak tirikan sing dilelo-lelo ming sik Senet apa-apa njaluk apa-apa dituruti pengen apa-apa dituruti ning kula ora apa-apa ora masalah wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet mbok menawa bocah niku iso mikul dur mendem jero karo bapak Semar bener Petruk nggih lah terus ditanting karo bapak Net nek kowe kahanane kaya ngene iki kowe padha karo nyengsarake wong tuamu aku iki wis tuwa bapakmu Semar iki wis tuwa nek nganti kowe matur kepengin apa kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa iki engko nek bapakmu nganti lara mongko kembange wong lara iki mati nek nganti bapakmu mati mongko kowe rung omah-omah kowe getun nang kene gregah bocah niku tangi si Bambang Senet mau nggih terus ngendika anu matur ngenten iki nggih niku Pak lah bapak saya bingung nggih niku niku apa bapak niku carane bodho niku asline bodho iya ning pancen digdaya ning bodho iya bapak niku pancen digdaya ning goblok iya ora apa-apa Petruk nggih bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah mula niku kula pikir Pak kula pengen omah-omah wah bapak senenge ra jamak-jamak nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok Senet muni dereng lho la piye kula niku namung ngimpi Pak ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Loro Temon putranipun sinuwun Dorowati wis bareng ngerti nek putranipun sinuwun Dorowati bapak niku terus ngombe puyer patang emplek ha bingung to awak men kere kok arep gayuh anak ratu cobi padha karo cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wutung itung lintang nang kelakone cepak wurunge ing ngatasé ping anak Semar kok arep gayuh putri Dorowati tur kula ya kaget mula kula terus matur karo bapak se Pak mengko gek Cenet ki ming tom-tomen mergo sak ngertiku putri Dorowati kuwi wis winengku garwa kabeh Ndarasti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu putra panjenengan Wrontawati diwengku Raden Petruk Kanthonggolong duapure kaya ngene kok Raden Petruk Kanthonggolong ora ha saurarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan nggih mboten iya takoni lha nggih ngaten niku lha kula ajeng nyuwun priksa napa sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang anu senen Endang Loro Temon Petro dalem aku kuwi ya duwe putra angkat lho iki kok dadi angkat junjung to iki putra angkat iya Petro napa leres asmane Endang Loro Temon iya asmane Endang Loro Temon jenenge Endang Loro Temon lek kowe entuk ya ning sanggar pamelengan weh engko gek janjian Kangsen karo Semar ora Petro ora iki pancen kanugrahane Wang Mahanasa. Mula gandeng kowe mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika bloko suta kemawon, mboten sah ditutup-tutupi niki cekak gampange. Kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Mila kula angebon-bon ing jangan jejawah sonten. Jejawah sonten menika tegesipun grimis, grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sangetan bapak pindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis nggawa angkutan utawa Kang. Heeh. Nggawa apa kowe mau? Tosa. Mantan putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Upami sinuwun menika nggadahi rubo, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan,
utawi sinau menika nggadahi pangandikan pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin mboten bondo donya kula saged ngaturaken. Ning nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petro, anakku wene ana asok tukon duit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk. Yo njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakang niku kaya sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Ya wis men to. Iya Pet nggih. Petro dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti yo. Sadurunge kowe sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya rawuh. Nggih kula ngertos sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung? Merga sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kene apa? Nanjike anakku endang lara temen bakal diboyong didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara Petro. Endang lara temen didhawuh oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petro. Wo, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik. Karo sinuwun Mandura. Terus kono arep ngopo to? Boyong Endang Loro Temon didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Loro Temon. Didhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngopo rene? Didhawuh nganu diutus sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Loro Temon. Heeh, heh. Awi gatine dhawuh karo Ndara Lesmana. Nek Ngastina, heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Loro Temon. Sebab. Sebabe. Sebabe. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Loro Temon dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku kok matur mesti rame. Ngene mundurne. Hah? Mundur. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya, iya. Aku ngopo? Aku mung ngomong tok, aku MC e. Wo. Pranata cara e padake rono sono. Pranata cara. Lah kunyu ora gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Iya Pranata cara barang ya tok saut ya ngopo. Keparang matur sinuwun, sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petro. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Loro Temon bakal didhawuh Eneng Negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke, oke. Neng ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso. Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esok iso gawe marem wong tuwa. Mergo tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean nangkap. Ning nun sewu, nek uripe kepenak, uripe kebak kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis sanguk-anguk swarga. Iya Bagong. Nggih. Terus sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan Endang Loro Temon niku dipek Lesmana niku nun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Loh, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon. Ah, pikirane do cethek. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa?
Loh, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lelengser niku sesuk katondo ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda, Yuda. Kok Wuda ora? Isis e, isis isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang pendhoten nyemplungake putra sampean wonten juranging kesangsaran. Ayo. Upama mengko kelakon dawuh karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning peko. Cobi, kula tak nyuwun besa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngonten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng rabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngonten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kula warga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adhi kula mergo tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip ing enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel, ngaten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dadok-dadok kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula tri menggale, ora sak penake dhewe. Ngaten. Arepa Bambang Senek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro, ngoten. Niku bakale mulya uripe mergo ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padange mboten kok kegurukan Brana Picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lahir tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku mermisah. Iso nggayuh kanikmataning lahir ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lahir mesti melu kepenak. Niku lho. Dipenggalih. Ya, Tru. Heeh. Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar kowe. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marahi panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina ya malah Lesmana rada petuk, Lesmana rada kentir. Iki nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karepmu lah. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ngadan, mang penggale. Ajeng diparengke sinuwun Mandura sing minangka utusaning sinuwun Prabu Duryudana dawuh kali Endang Loro Temon kali Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregoni. Nek nek sampean tresna kali Bapak Semar sampean ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar berarti sampean isin duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampean ora iso maringake dalu temen datang Bapak Semar didhawuh karo Endang Senek anu Bambang Senek niku ateges sampean nuwun sewu lho kula mboten ngarani ning jebul kula iso ngarani ra ketang ming tak batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya niku parah. Niku fatal tumrap kula. Wah wis pocokan. Panus maning jajalan sekretaning bawana iblis anat. Wah menungso ora tatanan. Tampet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong. Mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngonekke ento Lesmana kuwi wong edan, Lesmana kuwi wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kapokmu kapan kowe? Oke, oke, ora sampe lumel kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adiku ya toi pati kok, Tru. Ora usah semelang nek dunak-unake ngene aku wis kulino aku ki ana wong nagih utange tak unak-unake sik.
Ngapa kowe nagih? Aku sing ngutang kowe santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponohan Bagong. Wonten dawuh. Wah. Aku tak ning jopo ya. Nang jopo ana, minggah sisan kana. Ora wedi aku nek meng ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane dites sik nggo aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sik kana. Cuma dong gua kendaraan dhewe-dhewe mulih sik kana. Bagong. Wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Halali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngono nek Kresmana apa? Piye? Rada edan. Kresmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, jangkar. Ala ora ana wonge kok kowe ki ngopo to? Nek ana piyayine ngono engko nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina, pancen kepara nyata. Gedewa Bathara. Hei, Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandra Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina, pancen tak sengaja wiar ngopo? Merko nek ora tak kaya ngeneke iki, yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus endang lara temen diparingi karo sampean. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonco-gonco saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, oh, mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampean nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nah sama nar jajar karo Bagong, oke okay, oke okay, rak masalah, lu jual gue beli pokoknya. Terus kalau tak takon karo sampean, sana kita takon, kalau saya ngomong ini nyoto apa ora? Apa apa? Lu lu semana? Kendir ora? Lu? Lu arpo? Kendir kan ini anak ratu? Alah, orang sanda tamu ini anak ratu, anak awang, gede kendir, ya kendir, kena beres lah. Wong nyatanya ya kendir, sampean geger. Terus sampean niku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrontawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam ora sida. Wis kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, ayam awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadyan aku kewirangan nang nyakun duwe kewajiban kudu iso mboyong endang loro temon. Mula sowe dadi pepalanging Baladewa. Rawe-rawe rantas malam-malam bakal tak butung. Oke, okay, oke. Okay. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Senet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Senet ki wong desa. Adimu Bambang Senet anake Semar angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu ki ora melek mripate. Kon ngilo karo jengle bapakmu. Kowe muni piye, Pak? Muni pripun sampean? Bapakmu kan ngilo jengle. Ing. Mangjat kurdo serumah bangga. Dian dadak suluk bareng. Men serem kok. Lho ora cocok. Wis ben. Mas nek sampean ngunek-unekke Bagong aku arep tau unekke wong elek arep tau unekke wong gedibal arep tau unekke wong kere memang itu faktanya dan aku ora bakal nesu nek sampean ngunekke bapakmu kan ngilo karo cengle cengelmu kuwi bapak kae wong tuwa lho kowe ora sak penake ngunek-unekke bapak aku anggere bapak dunek-unekke ki rasaku ora trima tenan.
kok dadi kowe iso ngunekke bapak kon ngilo karo cenglembok kowe iki sadar bol. Lho. Bol sapa jenengmu bol dewe arep dudang sapa nek ora bol. Jijiki. Koko Prabu sampun mangke malam tindak mboten kajen. Rasane iki ora ngusap karo Bagong iki. Menungso ora tatanan. Kowe sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelikke karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Dedaya. Ning mergo kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku nang sawah, kowe iki tandur nang sawah, awakmu gupalen ndut jowan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Nang Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa, nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedheke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik nang watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae. Mak sring sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngono tau nek. Tau nek wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wo sing ngene. Rasaku ki kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Weh, kaya kowe. Lah iku walek. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acak kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa weh? Sapa sing cilik gedene iso kuwi kadeten ning Baladewa? Wenang boyong endang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa onang boyong indang loro temon. Ayo sempalan pundaing kiwa tengen Baladewa asorno Baladewa yang perlu bandanan tangane kerincungan sikile. Ayo boyongan indang loro temon. Oke metu jawa orang ketitabak kere berkarek pati. Dan rak ora ana to iki. Wong tantang-tantangan bareng le mlayu metu kok iki mbelok meneh. Aku main gondelan cagake. Ngene iki kae lho. Tanganku anu ngrangkul cagak teksiut langsung bali rene. Lho lah ngopo kok bali meneh? Wah, sampean mengke nek kula wis metu, nek terus ngrasani, lho ora seneng e dirasani. Lho aku ngrasani apa? Kaya ora ngerti pambeganing Ratu Ndarawati, Ratu Barbudi bawa Leksana. Liloing Brana. Ikhlas sing picis. Picis. Tegese piye? Alah, mbok rasane. Ngene lho semelangku ki. Ngene aku wis metu njaba. Terus sampean ngrasani aku. Aku ora seneng aku nek dirasani. Lho, lek ngrasani piye? Aduh. Bagong kamu urung tak sangoni ngono. Ayo, ada. Alah, ayo. Ora. Kok karo guyu? Mau aku. Nek sangonine. Lho. Kuwi jenenge njaluk. Oh, ya dikalang-kalang ora ngekeki. Nyonya. Ada ngono, mungkin perang niku ngelak. Iya. Ada orang nasi nggak tuku apa atau apa? Wah, makasih. Iya. Asal ngomong betul lu, ora. Kau ndak jalo. Yo, wong dinggu wong loro rak yo cukup. Ada iso. Apa
Ben Petruk mudar mbok men. Petruk ngono perang nanti megah-megah ora tak goleke wedang kok. Ben ora tak tukoke. Kangger mung banyu putih, Gong, banyu putih. Uyuh wae uyuh. Kowe karo dulure kok kaya ngono to, men. Nika sapa ya nika kok limbok kok matane abinge ora jaman-jaman. Beleken no pripun? Abdi Ndorowati. Wah, cocok kae. Edan. Wah. Matuk aku. Matuk-matuk wong edan, metu njaba bakon. Nun niki nges, Nun, metu njaba. Ampun ngendika kaya ngoten. Niki niku nggen manten. Manten niku aja sok diperintahke kon metu njaba. Ampun. Ben gek kagungan putra ya nentokke jero. Ngawur kowe. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah sini. Katon suntruk pasur yang ning Siabdi bakal darbi atur apa? Kau Prabu, piye? Mlayu dun parengaken lilalono kula badhe ambiyantu dhateng Petruk menapa dene Bagong mesaken menawi ngantos sak mangke dipun amuk dening Koko Prabu Mandura. Setyaki, wonten timbalan. Iki dudu perkara ning Siabdi. Nggih. Kowe ora perlu mbantu marang siji lan sijine. Menapa nggih boten badhe katriwandan puno kawan Petruk kalian Bagong. Ngerti aku tinimbangane kowe. Nggih. Petruk Bagong ora bakal ciloko, cilik loro gedhe tekaning pati. Lho iki ngestaken dawuh. Malah Siadi wae ingkang tansah ngulatake marang saking para kawula. Sakiwa teng ning Goring Ndorowati aja nganti ning kasempyok ing aradan tegese wong kang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kanan aja nganti kasempyok ing peperangan. Lho iki ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan diwaji. Semono uga aja nganti lirwa nggonmu ngulatake sagung para kawula dasih. Lho iki ngestaken dawuh. Kaya wis paripurna jeneng ingsun Arso Pinangya kelawan majan ingsun ya kuwi ndang lara temon nun budhana kang padha sebe ingsun kundur kedaton kawula nun ngestaken dawuh parmadhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Kakang Pati Udawa nun diwaji parmadhal pasilan tambah pangestu Kakang Pati Udawa iya purna gatining pananggilan Sana tuh asuh untuk datang jelok sangking dampar kan jelok rapit gambaran gading kaderakan sangganing perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin saya mengambil pacaran yang keprabun kawis tinggal saking Mandrowo tindak nyosri noronoto lamun katinon saking Mandrowo kaya tansah gumebiar busananing sri noronoto wau
Panduro Prabu Baladewa ngasang garing poro soto kuro pating bleber pating joko tirto meludak kanti daratan. Nanging prawadya bala Pak Sur Tambur Myang Suling pepanden talutak mewa bandera kakondo warna-warna Bindo Jala Driyan Asri Kaworyan Gandok blegudug suwaru kimbel suwarante suwarante hawela hawela Nuwun sewu nggering Kang Bapak ing Sukalimun madhong dawuh kados pun kangge paduka sampun dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados mboyong dhateng atmajanipun angkat nata ing Darawati nggih menapa nindang lara temon Nuwun sewu ing abdi kepatihan cemadung dawuh. Koko Prabu kados undi pawartosipun ing rayi Banjar Jungut pundur sajana cemadung dawuh lho. Koko Prabu kados undi pawartosipun nadyan kula pun karto marma cemadung dawuh to. Wonten dawuh. Niki wau janjane kudune kula wis kasembadan mboyo ngendang loro temon. Atmajane Kyai Prabu Kresna. Lho Napa sampun dipun buktekaken bilih ingkang rayi menika nggadahi putra angkat nggih sampun. Kula sampun matur kalian Nyai Kresna lan Nyai Prabu Darawati sampun mblak-blakaken anggenipun gadah putra angkat nami pun Endang Loro Temon. Oh syukur-syukur menawi ngaten. Gegayuhanipun Semana Mandra Kumara putu kula badhe kasembadan. Lajeng samangke kados pundi kabaripun? Teka paduka malah ngawis sanggening para sata kurawa ngendherekaken jengkar paduka wonten negari Darawati nggih. Bodono, wonten dawuh. Dereng ngantosi Prabu Kresna maringaken atmajanipun Endang Loro Temon babak anglayoni jujul hanusuli. Sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong. Petruk matur ngesanipun Nyai Prabu Kresna yen dina niki Semar ya duwe anak angkat. Loh. Semar niku uripe rekoso kok dadak. Golek anak angkat tuwin ngangkat putra wonten Karang Kadempel menika pigatosipun menapa? Nyatanipun mekaten. Petruk ingkang matur. Lare menika dipun paringi nami Bambang Senet. Lan Petruk sawan wonten Garing Darawati nglamar dhateng mung nindak loro temon. Badhe dipun dhawuhaken lan pun Bambang Senet. Wah, dedreg rame madyaning pasewakan.
ngantos Bagong matur kersanipun Nyai Prabu Kresna ngawon-awon dateng anak kula pun semono Mandra Kumara. Sateman kula mboten kiyat angampah dateng Mubal babaling kanepson. Kula padu kali Bagong. Oh, panjen Bagong iki panjen wong kurang ajar tenan kok. Mboten namung panjenengan lho garing ngendi pun padoni kalian Bagong niki sinten-sinten diwaneni karo Bagong. Bagong niku ya bener pancen wong ndugal kewarisane ya mbok ya nganggo tata krama, nganggo unggah-ungguh sak ora sak kepenake dhewe. Lah kok dadi Bagong mboten mawas kalian panjenengan. Panjenengan menika tiyang agung lho, garing panjenengan menika tiyang agung. Sak nginggiling Nalendra derajat tiyang agung menika ampun dipun padoni karo Bagong menika pripun? Ngantos kawiyos Pak aturipun ninggeng putra pun Baladewa. Bagong kula tantang. Kula nganake sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso unggul kadidaning Baladewa. Wenang boyong endang loro temon. Terus Bagong? Bagong wantun melajar medal Jawi. Wah, pancen iblis tenan kok. Menungso rata tenan-tenan. Niki nek Bagong mboten dikapokke, ngombro-ombro kewanenane Bagong. Kejawi wantun kalian panjenengan mangke ngombro-ombro wantun kalian kula wantun kalian Adipati Haryo Sengkuni. Wah wis mboten nonton sing elekke mula kudu dielekke kewanene Bagong menika nggih mula kula wa dirumpuke Dursasana sak kadang kadiane ken budal goleki Bagong. Bagong dibondo tangane dikrincung sikile yen perlu Petruk ugi dipun bondo tangane krincung sikile. Dhuwun dawuh anak Prabu Baladewa kowe ken goleki Bagong karo Petruk supaya kon bondo tangane kon ngerincung sikile. Wani ora, Dur? Kok mung hehe iki piye? Ah, nek liyane niku kula nggih mangkat. Nek Bagong. Nek wong rada edan. Napa nggih kelakon kula niku Pangeran Pati kadang nata ngestina. Kok mung gelut karo Bagong niku ora ya isin, Dur. Mbok matur kan Koko Prabu Baladewa kon goleke mungsuh liyane macak diding kok mung mungsuh kere. Wegah kula. Dir, nun. Iki sing dawuh anak Prabu Baladewa lho nek kowe ora mangkat kowe bakal nampa duka. Nggih, kula niku mangkat. Iki mengke menang napa mboten niku durung iso dicandhaki. Kurawa 100 kok kalah karo Bagong nek cara aku isin. Mboten perkara kalah. Ning perang ini mesti mirang-mirangke, Mas. Niku sing kula wegah. Allah lho. Nika niku nek kalah gawe jogangan. Kurawa cemplungke jogangan duruki lho napa mboten rekoso. Dursasana wonten dawuh. Mangkat ta ya, Ger. Aja nganti dadi dukane anak Prabu Baladewa mangkat ta. Kartamarma, Swatama, Durgempa, Dur Sasena, Durmagati. Kabeh padha dibudharake citraksa citraksi. Cingciripit kabeh dibudharake aja. Aja nang cicil mbok siji. Iye, nggih saken dawuh. Bagong dicekel. Dursasana wonten dawuh. Ora mangkat to kalon dosa wani karo Baladewa. Mboten. Mangkat to. Iye. Nggih, yo. Yo gliyak-gliyak yo. Narda kewirangan do menyang yo. Kartamarma wis sing adat saben nomor siji mangkat to. Nuwun sewu kok Prabu parang kula didal dinten menika. Mangkat to karo kadamu kabeh dijak kabeh. Ora iso nyekel Bagong. Ora dadi katange Baladewa. Nggih. Putra lamun kawekasan
Yeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Bisa ngeni moyo Wisnu Pratinto. Kong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu, ora? Kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prabu Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling karepson. Wong nesu yo. Nek kowe muni muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sik tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to? Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar sepapan, Begawan Durna Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha neng kene iki mung kare dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk muni pisan iki leru ora truk kowe tak takoni kowe urip iki wedi mati wae ha kowe tak takoni saiki Wangsulana kowe urip iki wedi mati nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma kowe tau diwejang bapak ta truk ha wong urip ki dagang tuna andom bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sun nek wis ditimongsone kowe tak pundhut bali, kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ora. Ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma ora. Kusik-kusik. Kowe kok ngesaki rokok iki dite sapa kuwi? Ngopo aku sangu sing omah? Ngaku ayo. Ngaku gak. Kuwi rokok larang sing tok sak. Ketara ijo kuwi nah 234 kuwi. Kuwi salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi. Jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tantel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ra tau colong jupuk. Ha kok ndirokok enak. Wong ki gohe piye? Lah kowe juga dicek karo ngendi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae piro? 50. 50 apa 100? 100. 100 atau 200? 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho, sing jaluk sapa? Hah? Ora wedi Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane, aku ngesak dhit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dhit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki, sing penting dhe sangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Ha iki perkara kowe engko dhit aku jajaki ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggre kowe mlebu angkringan? Heeh, aku ya mlebu. Ning aku sih sing mlebu. Oh ya. Kowe nang jaba sih. Oh ya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg aku gak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik mbayar sapa? Sing momong nek sik mbayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan, ngombe sak lambunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sik mbayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ha genah lunga. Atau aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis aku nganggo sistem terus to, Gong. Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya.
nek kowe bali takoniro bapak. Heeh. Petro endi ndang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Heeh. Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa ki ora tau. Mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Ning mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine. Heeh. Ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Loh, lha aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku kuwi duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama? Heeh. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisuk langsung ditampa ning swarga. Kuwi. Ah nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani sekaloro, kuwi swarga apa neraka ditindingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nesta, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa nomor sakiki? Mula kowe nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mending. Kleru. Mak tratap aku. Aku ya mak tratap e. Ngomong ngawur e. Wis kene, tandangi wong loro ya le. Heeh, wis apa sing ketok? Arep mboyong ndang lara teman pokoke dikukui terus. Ya. Ben tak niati. Ngomah ya ming doyak-oyak mendring. Ha iya, aku sing sok mangsuli e. Pak Petro teng pundi? Dukon iki teng kelurahan apa teng pundi? Aku ya bangeten ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit kok ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh siap, aku ki padhake gali pasar e. Nemen kon perange mau siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Menungso ngolek butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesthi ora iso kepidak menungso. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Ha, engko ora tekan kene dhewe ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya runanggana magawya gelarira wangwang jen nyoto ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to. Nggih, Rekyana Pati. Kula Petruk niki adik kula Bagong. Apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres? Namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kan ndang lara temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih? Jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ane iki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bagong. Ngopo? Lho. Ora basa. Ora basa ngopo basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Wis ora peduli, ora sangelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep apa? Maju kene kok, Mas. Maju ya wani apa jake ora?
Ngare ngopo? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Are ngopo kowe? Pancen tak wangsuli. Neng aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunaune Prabu Baladewa babar wis ora. Nang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nggo sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kirek tak beleh kok. Apa? Heh, tak kirimke kowe-kowe. Wah asem iki ora. Manut anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dengkulmu mlocot ora. Hm? Aja ngadunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunem tanpa guna. Kowe rene are apa? Didawi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Wlho tenan ta, Truk? Heeh. Ki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padha wani nyekel aku padha aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester. Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe wong kowe iki wong kuwi ketune patih kuwi kurang ajar ora. Men. Mbok ngati-ati lho, Mbok, ngati-ati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandake Kartomarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo Truk, ngati-ati lho Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadar tok pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangenapak, nampake iku lho manut. Wani arep Kurawa, sing tak wedeni apamu. Petruk ora minggat suwar aku tak kendharat dirintani Kartomarma. Mang mriki, nek arep kewirangan karo Petruk Kantong Bolong Ndoro Kartomarma. Karo Bendoro para Mama.
Doro Tirta Nata basa koglan gunung tampo kula. Wagi jajalane cukup tadi bawoyo. Pitluke kok goblak-ablik kula wecake taki dhewe. Gugu karepe dhewe sawange sapa iki kuwi sing pabarakan. Ladeng hayo dusa gati. Pengiran pati negara kesiya kadhang soto negara kesiya. Rasa sok sumbar, rasa sok pamer. Heh. Tiwas sampean bengok-bengok. Pengiran pati Gustina. Tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal apa-apa ning dituku. Jajal jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekaning pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning pati. Sampean yo kudu ikhlas tekaning pati. Jebul jajal baraka. Hoyo. Ejia. Tiba-tiba bocrot bocrot kowe. Tibano. Sing nganti babak kulite Petruk megru karo kowe selai taun. Woh, papel. Bocrot. Bocrot, ejan. Kalo jengkek ya apa ya soko maci jeneng aku kue yut yut ora apa-apa edan cokot ke tikus wirak ora wedi ayo cokot ke ora apa edan cokot ke kodok kodok kerok ini nak didemek marahi racun udah peduli gue keracunan gue hus hus gue orang wedi lo kodokku wedi ya gue setek usahkan ini jura gue setek aku wis paham karemu piye aku wis paham. Durung gati kok piting kok bleseke nang lemah manak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung gati ya kuwi bae polak-walik ing jaman ageng sing ngopo to. Hooh. Wah, Jan. Oke banget iku Rawa Glong aku nganti gembrobyos. Iki urung sepira wae ana sak pirangan sing urung maju ae terus. Ha iya. Neng tetep kudu aja wedi. Aja mawon Kurawa. Mun nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli. Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlas ke patiku mungsuh Baladewa wong sing tantang tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Hes kowe lho kok. Heeh, ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya.
ngono wae ya. Iya. Ya, ngentek wis degan. Gong, hei. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndedet kok ya cecile ra jamak-jamak. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Nah, aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan nang. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramrata, jek ora timbang yen padha-padha kae. Loman kalah ini pengestunipun kawon mungsu Petro kok nganti kalah ini aku isin Petro ki ming pono kawan Petro ki ming batur kok kalah nyatanipun kawon badipun isin-isin monggo wis ngetok ke daya kekuatan nyatani yuk kalah kok isi dimulai ke isin kalah yuk kalah mundur penak kono ming karyakon aduh mati aku leh Tirtanata ingi paman. Kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu, Nalindra tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo batur nek aku isin. Kajenge. Mbok ben nyatane yo kalah kok dadak duneke werna-werna. Alah yo kalah. Kajigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Mm-hmm. Kula ngerti nek mung cuwe Petruk kalau Bagong mulane kula maju tenanan mergo kula bengi niki ajeng menang kali Petruk kalau Bagong. Bol meleset. Oh. Petruk niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petruk mati jeneng aku niku kedhepe ora. Mm. Kula tonyo dadane diek ngonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Heeh. Ning mboten. Sesek wae ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula wan. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Hmm. Kedua kala jengking. Kala jengking iki arep ngopo? Kala jengking niku nek gelem ngentup. Wah! Lalane gak umum. Nah niku. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petruk mbelo pudel lho monggo wan. Ha iya. Pudel kula entuk kala jengking kodhok kelok. Kula beto kula templek kulit Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane bersih sampean man. Oh. Kula kenyokot Petruk gak popo. Hmm. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblit. Kula jajasira kula dibleseke tek lepak niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon bagok. Bedek uwe duwur banget kejeloki siraku robles. Kalah, kalah wae. Kowe iki kadang nata. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko Sinuwun Duryudana iki ratu ngendi? Ngastina. Lah kowe iki padha karo kadang ratu Ngastina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lan iku nek isin mesti melem. Anyen kandhan-kandhanane ngaya tenan. Kurawa sapa sing nguru maju? Watak-watak. Watu titikan. Citraksi, kewan. Maju, Pok. Mumumu. Mumumung suwe apa, Man? Mung suwe Petruk karo Bagong. Wah, kekere. Heeh. Pun selo. Wis. Kulo sing ngajeng maju metoke Petruk. Rene to, omongan kok ning jero kotak rene. Delok rupane wis guyu arep mungsu Petruk.
Pepe Petro ki uang loro-loro saudan telu saurupan ini ku uang randuwe ini ku meng uang kere lalalalalala ini ku wes jejelen nyawo anu nyawang gelaring jaket seming rembulan apa do karo niku kepengen angok-angok sapi teng neraka jahanam mangkata aja kowe ngomong ndak aku melu asma aku ngene kowe omong ki melu sesek e ku aturi semigawan Petro edan kowe uwani karo sesata Kurawa iki Raden Asu anu Arya Citraksi tinjau ngakirat nyawamu barat. Kaget aku menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngobrak-abrik Kurawa, anggemmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora usah nganggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong apa? Kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat kowe. Sampe mriki ajeng napa? Lho, nglabrak dapurmu. Nglabrak kula. Sampe sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Lho, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe nglabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Dualange petuk. Dualange goblok. Petuk kalah lo Citraksi, niku bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagel ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula, jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Dadi Nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng dualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petro wis penake ning kono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha, aku njenjang-njang njaluk pamit. Sing ati-ati. Kaya ora weruh leting telebuk. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih. Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Kula kandhani nggih, Mang. Nini iki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro kula tantang. Truk. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Terus Petro. Petro omong kali kula. Ndara Citraksi. Sampeyan seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kulo kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petruk. Aku
aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean saiki bali. Lho kok ngono Petro? Lah iya mergo nek sampean menang kalih Petro niku penonton sementen iki akeh sing saka pundi-pundi papan niku bubar kabeh mulih kabeh. Karo dembengok dalange Petro. Dalange pekok. Citra sing kok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo? Iya. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi. Nalar. Ya. Dadi nek menang kowe, cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing lakoke wayang ya ora waras. Apa ana citrase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon. Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh, aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Ya. Begitu? Ya. Paham. Kulo tak ngaso. Ya. Kulo niku apa anane, Man? Nah iya. Bener. Mbembangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wah. Wow. Ngaten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Wong klasik. Niki berarti Kurawa. Wes. Niki berarti Kurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lha ngopo? Mengko ndak kan ditanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur sinuwun Prabu Kaka Prabu Baladewa nek nganti Kaka Prabu Baladewa menang karo Petruk, Kaka Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun nonton lawan. Hah. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra suara nang ndi? Arep maju perang. Rasa. Mlebu kotak. Iya. Wis lah dicegati tenan. Anggrenan maju dicegati, Dun. Menggari kowe sing rung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngestina le. Cencang jenggot kronca. Wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget ki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Dara Dursasana ya. Wange dapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Wah, aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah, kecil. Maju bareng moro. Kula nganti kalah karo Purwawa
meguru karo Kurawa selawi taun. Wedan. Cangkeme. Ngomong lewat riso jeplak, ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsuhmu. Sampeyan apa kula sing tekani pati? Wah, klakon penjang kamu. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, piye iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah yo nyo. Arek nabak dikake kok nyo, guys. Kendhane wonten iki, nyo. Mbangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Lho. Gondodo apa nyo? Gondas apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung golu apa golu apa. Engko ki ana omong. Nyo, jotos kok. Ayo ya, aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Nyo ayo. Oh, engko ndodo kok nyo ayo. Mburi ya kena kok nyo ayo. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki nyo, lho dimatke. Kae sing rada suwe lho. Oh ngene iki jane mung suwe matke. Ya lho. Oh iya iki ya. Ya ya. Muri wae ya. Kaya kula niki nya. Iya ya aku ya wani nya ya. Oh isih ayo. Ayo areng apa ayo. Muri wae piye nya? Muri ya muri. Ya. Ah kendel e wadake. Ah, Andre. Yo, ayo. Terus yo modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Manut aku. Sampeyan ngantem ping pira, kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampean bendoro pecah sirahmu. Weh, mongmu sak banter bantre. Matno sastra jendralmu atekna di Jaya Kawijayanmu. Ampun nganti tumpangso. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Modar weh, modar ora apa-apa. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Sangkas, woi duan, pamer tenan bocah iki, gagar otak kowe, men, kaya. Kono kuwi pengen ngrasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun. Mutar. Ra popo. Kowe dan gentenan. Ayo. Mau janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satri ora nepati janji ora ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasape iso pecah. Wah, cangkeme. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku main cerita. Wah, ning aku wis bacot don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis ya no. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Eh, wong di agama iki apa-apa iki mesti bismillah sik. Oh, nyo. Ut. Hei. Ha. Halo. Kurawa yurakan tenan. Wae, oe, oe. Coba ora ana tungseng. Mesti menjo. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas. Yo, enggak. Yo, iki nganggo manduk barang sik, Tru. Ora sah. Terusan kok. Oh, ya. Biar. Pindho. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang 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 nyang. Loro wae. Ya. Mriki, riki-riki. Ora dijeneng aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Op. Ora pop endi mau wonge. Oh, wis buyer dah iki wis.
Yo, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Saya kuatir. Ayo, iya kusike iki toto-toto kok. Ayo, iya kusike toto-toto. Ayo. Mudiar. Apa iki, Gong? Plempem banyu. Seko cor-coran. Kok mapyur, men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok ngelicak, Le? Urek. Yo, babo, babo. Jatahmu saiki, ye. Eh, si, halo. Woh, lek-lek ndasmu. Sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dur sasana nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan biar kula sumangkang. Ngaturaken ketiwasan nggil Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagong dipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara kula sumanggaken dateng paduk anak Prabu Mandura wah gugu karepe dipanus Petruk saya nyani Nata Mandura Prabu Baladewa kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa Petruk ora minggat gretek nenggul jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti tindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Gus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok? Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut yo. Ya ra ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to? Kowe mau to nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manus maning jajaran sekretaning bawone iblis lan Petruk. Bagong ora minggat sing karo turu nang kreten nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Nang ngono lho apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Sehe, kowe iki reng kono. Kowe kakangku e, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi aku kok muni-muni mundur. Ya oke, ra apa-apa mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to?
nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethok karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Nek njuk dite. Mah. Ono ngapun tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng ae. Biasa, biasa. Ngomong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Gapurmu ora. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Ciloko iki aku. Monggo kono nggawa nenggala e. Aku maju bakong iki, iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Omahku ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Iya. Terus? Ditutup dompet. Oh iya. Kena bojoku ya? Iya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati. Ya ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahir 6 sasi sik kemana 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kena-kena. PN-PN gagilaken. Waduh. Kena nya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus jelongkan lulus SMA. Daftarno ning perguruan sing aja pati tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki perguruan tinggi. Ah ora iso ngono tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra pati tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Hmm. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik, sik. Kae rae statuku to, Gong. Heeh. Heeh. Kok tak doleh ya. Wis cah nekat tenane. Walah, mar semar. Walah, mir semir. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi angok-angok lawanging kematian. Mungsuh bala dewa iki mergo aku tok kongkon mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mesine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Mulur ya. Kok nganggo gelang barang iki? Tra. Belah iki merke. Hey, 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 hey. Wah, keprok watu ndasmu. Sik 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 sik. Sinuwun mandura to? Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusih, Gong. Iki kowe opo piye? Aku ya ora paham. Ora paham iki. Aku iki
Meng donga ta, Tru? Heeh. Samban karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti. Kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije, uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Pedro. Ayo tantra. Ya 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 ya. I wonten dawuh sinuwun. Iya ya. Pedro aku golek obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman seram lantun cek tro. Goleke pusaka kok. Eh, goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nang golek. Iya, iya. Iya. Pusaka kok apem. Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tau weruh ana Baladewa nggawa gladhi pramuka. Wagu ya, wagu. Ora ana, terus terserah apa. Pedro, Pedro kandung malo, wonten dawuh sini bu. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sekowe. Ora ana, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Iya, iya. Bambu runcing. Kok yo ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah ngrekoso. Yo, yes, anane iki gelem yo iki, ra gelem yo iki. Lah lumayan iki. Yo. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gileleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Loh iki apa iki? Langsung pers ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ra oleh ngentuke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men kita kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September Oktober Januari Januari Mana lu? Mana mana jangan jangan bawa lu. Iblis anak. Iblis kegunaan menungso. Wale. Salah. Wale. Menungso kegunaan iblis. Wih watake menungso. Ora iblis kegunaan menungso. Wale. Wale. Nule nang mburi ora. Panus maning jajanan sontane mbone iblis anat. Jagat Dewa Batara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke okay, nggih. Okay. Sapa-sapa dukane. Ayo, Baya Dewa, mungsumu iki Prabu boleh metu. Amoy Suramrata Jaya Merata Jaya Dimeja. Wah setan, setan. Lah iki suarane iki ra Bagong ta iki? Eh aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. So. Kowe cangkemmu ayo jojoh nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa ngono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah setan.
Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau ora watu tak kecup pipine. Wah setan ora setan asli tak ana bodo. Ah, kowe Bagong. Ngomongin dadane Bagong si wujud Baladewa Alugara karo kon gretek tengah kurban nanti woi aja lah Pedro Pedro wah sio-sio tenan tadi sih tadi Baladewa delete kok Pintro kantong bolo. Pripun Ndara? Bolo dewa sing kae nggawa alu wis. Aku golek nresung. Goleke lesung. Goleke gaman Ndara aja sembrono. Kowe mangkat. Oh nggih, wis tak kandhang. Wah, jan kok tandange dapi-dapi cewek. Mengkari ndelok yo. Kene sing gembrok blas itu orang-orang bejane totoh nyawa e padake. Lho. Kuwi jebol cagak gendera ngendi iki? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, guys. Ha, ono. Lihat to. Ganggu wong ngombe es. Mbayar rong. Urung. Omong nek sing mbayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok gleleng ora jamaah-jamaah. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Iku sing tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Tru. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso, Gong? Ah, ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Endang ngono. Ayo, Bahaya Dewa. Iki apa iki? Iki toya. Hocuang yo. Kadur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe, Pak. Gowo genteri ngopo hocah. Wutek jawang. Wah setan iki Bagong ngisen-isen aku tenan iki. Iki nek ditonton wong akeh Baladewa pola kaya wong edan. Ah hocu. Ora ho ho ho. Wong iki jawang. Wah motane wae. Good.